yen ning yen ning etalaga kadilange mambang tepat wulan apa maneko Lintang ngedaya kusumaywa lo sumawar -um. <tik> Ingkeng rayi ngaturakan sembah pabeg di sakrawi prabu Kulau seman tenuki ngatur agen di koko Prabu, Iwangsuk mwono kali ini yai karno, Tak tompok atu ibu ngayai sekalian, Banjur sing kemarin pun kagang, Orang lewat lungut ini pun, pun kagang, Pura-pura si adi, pangas tuti, pundi wonten mas doko, Kulau sewan mwukidat dusot koko Prabu. Saking kader ngerauh seng manai puni ngerai, koko Prabu Rabu wontri ngawongo, jauh pengen dikukadus bundi, lan keparen ingkengrai tunguli uni ngomono poin dadus wi gatos si pun kawarabu. Pun kakang kepingin bakal suku uni ngomoran si Adi nanging mundut supoyo diajengi surutikanti lenggah onong pungguran. Pontel wi gatos si monopo wis tol saki dawono lenggah di si onong pungguran. Bu inggih yo ingkang rahayu kepengin badhe mangertos sanadyan ta wonten karutan gerpa menika garwa ngawong go temtonipun badhe nderek budidaya. Bab iki perlu awet mengkene nganti jeneng sira uninga pawadi. Kok waene kok rada nguthawati temen wis ta lenggah nang punguran kana. Yayi, kula kono lenggah punguran. Malah supaya Mbak Yuris siogoh bujono kanggu nyugoto koko merabu ojong nanti nguciwani. Iyi nyumanggakan nun semu koko merabu kulatun sikicu angin ipun bakdi paring pengendiko ingin pamit melebet konten kedaton ruwin. Iyo, seng hati-hati. Nyumanggakan kulatun imanampi sabdan ipun koko merabu sikinten bakdi kacintakan kulo mugi keparengotipun. aturi paraisa ya pun kakang wis akhir diwasa wis uninga sadure apa wong tua kok arep gampang dijlomprongake inggih kok ana lelakon sing ora apik wonten wigatos menapa lajeng Kang Prabu kulatri paring pangandika ngene ya kandani pun kakang nembe tapa saka Balikambang nampa pusaka wujude soro kang isine ngungkap wisuk prang barata itu Ora perlu kakang Tedeng kali ngaling, -ngaling Bronto iki besok talane Kurawa bakal kalah. Lah mingkari gumantung ing rasane yen kepingin panjang yuswamu kue bali ana ng Amarta. Yen kepingin panjang yuswamu bali ana ngamarto, Amarta ning dudu watak kesuma. Yen ngetaake kesuma-kesumamu banjur antepana nggonmu dadi tetamenyeng Kurawa ning calone mati. Mengpono. Oh iya, keparang mundi atur koko Prabu. Wanten li pun berontoi pancen kulo ing kengajeng aken. Supadus doyot-doyot tumulitados. Awet ian buten corokados mekaten benjing menopo. Wangsul bumi ngistin odomaten kadang kulo ngamarto. Senajan to kulo menikau cumondok wanten kukuban negara ngistin o koko Prabu buten perukwatos ing batos kulo badhe bilani kadang kulo ngamarto. Upami kula menika ngeman dumateng nyawa kula wangsul dumateng Amarta. Tundhonipun badhe prasataken kalenggaripun para kadang kadhang kula Pandhawa. Engatase sedherek Puntadewa Janaka Werkudara kembar kok cilik temen atine. Muktine ana ngawangga, kepenake ana kukuban negoro bareng tekan titi mangsane perang ninggalake ngawangga bali melu wong Amarta. Endah-indah turune Kunti Taribrot. Lah menapa mboten badhe beto asmanipun Ibu? Nanging, ian kulo tetap ngurung kepi Kwa jiban kulo watan Senajan kulo dadus beban ten, Junjung asmani kadang kulo Nyoto yang dipati karno kwi Tanggung Japi kena dipercoyo Senajan to ponco koro-koro kadang Nanging tetil yang tegel Mateni kadang, lan lilo dipateni kadang Sa ora-ora sedulure Wa ngamarto Lu, watan beriku koko rabu? Prana senajan koko para publiko paring pangendika ambujuk dupaneng ing rahayus padha swangsul wonten ngamarta badhe kados menapa tetep ing rahayi mboten badhe sanes wataing satriya lan mekaten menika lantaran kula badhe males kasainanan janaka menika ing sampun damel sae dumateng kula matumpa-tumpa wiwit kula pala krama kan surti kanthi ngantos kula jemeneng wonten ngawangga menika saking adi kulo janaka Buten klo milo. Koko klo yen boten ngorbanaken jiwa raga kula benjing menapa panjenengan babadi malah kesenangan Janaka mila Broto Prabu Prati Lira ingkang dados senopati wonten ing Ngislina namung kula suwun benjing yen kula majeng menapa perang kanipun dipedhai di Majanaka kemawon hmm. sing layeng mangglung mangruk mineng Cakra Baskara kumiteraneng asta neng asta ung pun kakang ora bisa cetha pangandikanipun kakang amarga kandhek kono ing rasa trenyuh ya. Yo. Tak kira Tulis layar tulising batin perhastian Yayi Onong arsana pun kagang Kurumning ko sanes lari alit Iyo-iyo Yayi tak tompor Mugo-mugo dadi tepot rodo kang becek Sakduri pun kagang pinongkowakili porpandowo Ngaturake panun marang Yayi Adipati Lan maturun tumra pambilani Yayi Adipati Mugo karya selamat pun kagang minto pamit Wau wonten rembak menapa kok mboten ngantos dang Kakang Prabu Gondur. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas eh, eh. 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 nganti kami tenggengeng. Ah. Ah. Ora popo kok Yayi, ora popo. Yus wis ditentermake wae penggalimu iki mau ora magepokan anggone Kakang bebrayan marang Si Adi. nangge gepok marang lawadi mungguhe rasane pun kakang. Oh. Mung pun kakang bakal ngeta iki kebajikan, mestine diajeng kelingan dawuhipun kakang marang diajeng. Muktinipun kakang ana ngawengga yayar Yayarjuna. Sak ora-orane wong digawe becik kudu genti males becik. Lajeng caranipun ora ngerti butuh sesuk diajeng melu gawe becik. Oh nggih. Wes to di bakal nyaketi. Negara Gustina dikersake para kadhang Pandhawa nganggo srana koko Prabu Betara Kresna kang anjab. Pun Kakang njal pamit tunggulen ngawonggo pun Kakang tak nderek kumpulan ana ing jeneng ngajaké Bratayita.